bakule iki lho dadi syuting. Video buri kok ketara kene. Lah pengaruh nah, kenceng nak. Kenceng nganggur kok kenceng. Dalam. Penela. Yo, bego bae iki we. Bar kowe wong sirati lho. Aja malah. Nyasek yo nak di siwur. Ada. Ya Allah. Kita kita. Aja apa dari masak ngene kae. Nih. Jelasnya perlu.